kerja bareng Cemani Audio Sound System dan kawan-kawan dari Zenith TV Production. Campur sari kula namine sapa Marmi. Aja Marmi, kok ndak senani bojoku. Piye to ana Marmen kok senani bojone? Sik Mas kok sik jenengku anu. Wong jeneng kok ngarang dhisik iki kepiye? Ya wis Marmi bae. Nggih. Nyuwun lagu Mas Nono. Nyuwun lagu Mas Nono. Lagune. Lagune Gelang Kalung. Nggih, mengke. Mengke jam pinten? Kula sawer 100. Kulo sawer 100. Mengke sawer 100. Kulo titipke. Titipne? Pak. Pak. Pak Manto. Pak. Arang sing bayar kuwi. Nggih, tembe iki mawon ben ketok gambare nggih. Tak teruske bare iki kanca-kanca lanjut Gelang Kalung nggih, yo. Cadetan sajroning ati. Aye. Ora luntur. Saya merati. Asik ya Bu. Mereka leren neng gubuk asmoro
iso masak ten wingking mesak nih men ketok gonti pilih iki lembiantu Pak Manto sak keluarga. Jogja pinarak kene Mas Tejo nggih. Gantian kene Mas, sing iki Mas sing cantik-cantik iki Mas. Ya, wis seragam romanten. Cuman nggih Bu delok mawon nggih. Nah. Wis ka seragam dasa wis mah. Ngeri to, Pak? Wah, Pak iki. Lanjut nggih. Terima kasih kawan-kawanku Zenith TV Production, gambarnya komplit kalau siang hari ini. Kelang kalung dadi saksi. Muka sliramu lanjut mau ngasliramu dik sing tak pikir tarik matur nuwun nggih Bu, makasih rukun selalu derek bingah len duwe gawe berkah barokah kesuk ndang tampa putu nggih amin nggih ya Allah kawan matur nuwun alhamdulillah kembali kawan-kawan Himalaya Indonesia.
setia ing janji kang suci ing lahir terus ing ati sanadyan kaya ngopo. Makasih saudaraku manungsa sak dermo